Assalamualaikum. Mas, Malam. Oh, Mas. ngapunten nggih, Mas. Apa? Orderane telat 5 menit. Hah? Orderane telat 5 menit. Kamu disiplin enggak? Oh, nggih, Mas. Ngapunten nggih, Mas. Udah bintang piro awakmu? Hah? Nggih, ngapunten, Mas. Aku ki kerja. Nggih, Mas. Pelayaran Sami, aku. Mas, kerja. Sampean pelayaran? Heeh. Pelayaran bagian apa, Mas? Mancingan. Mancingan? Heeh. Cara mancing, Mas? Oke. Mancingnya nggih, Mas. Aku mancing ku ning kali tambak kono, Mas. Oh, kali tambak. Oh. Oh. Piye? Ini, Mas. Aku di spot mancing tenan, apik. Ning ndi? Nang Bantaran, kali Bantaran. Kayak bar banjir kono. Iwake malah oke, Mas, nek bar banjir gitu tenan. Nutenan piro iki? Iya. Iwak gede ati. Aku dene ketut kali ini. Aman, wani jamin. Cek iki urusan karo paketmu piye? Hah? Nggih, Mas, iki jenengan tampirin. Iki ndek kurir gitu. Iki yo disiplin ora ada wong. Hah? Ya terus ngopo ya, Mas? Lah iki maksudnya piye? Jawab tak iki Sampeyan tak gelem tombol, nampa Mas. gak? Lho ya gelem. Tapi awakmu piye? Bintang piro awakmu jawab? Tak ngurus bintang-bintangan aku Mas saiki, Mas. Lho terus piye? Mancing ayo. Anjing. Gelem nampa gak? Gelem mau. Mancing ndi? Bantaran. Bantaran, ayo wis. Ada. Ayo. Kon pisan malu. Ayo. Ya apa iki? Kok kene? Ya wis. Aku gak anu to, gak ngerti.